Anggoni negara Suriname meraya ake di no kamertikaan ongkopatang tahun ing tanggal selawen November bakal ora ono total lockdown iku beto karo liyo perayaan Nanging, ganggo ni lockdown piyasani isi dititap ake ono ing tino iku, wewe jam bengi ora orak klilan songko oma tumeko jam 5 para iso. Ono tino rebo tanggal 4 November bakal ono teloto keamanan ono papan, ono fangkel keitsplain, palmentern, wakapasi, lantalan Roosevelt kade. nalika ono pers konferensi, pepak Stanley Dextil pemimpin songko vera grup 46 40 yaar, stat kundige onafanglikek, lan papak kapupaten rikadu bola, sonko paramari bolor etan ngum ake kango owan iku, ana dina senen tango roliku November ta undrong Menteri Mari Levens, Songke Kementerian Onderveis Wetenskap en Kultur, dikunjungi ono tino cemua tanggal songo November taon rong ewo selikor, teneng papak dupes Rajinder Kargi, Songko Nekoro Suriname, ono ing negara Londo. Atas nami tal unu Songko Nekoro Londo, papak dupes mari ngisici loroni tablets teneng Menteri Mari Levens. Tal Uni Songko negara Londo, iku kawarolan organisasi kawit kanggo sanan kangko poso Londo, wivet tanggal 7 sangang ato suwulang pulo songko pamriantalan don lan Belgia kanggo kawicaksanan umum ing lapangan soko posolondo lan tembung sastra ana ing negara londo Flanders lan negara Suriname Suriname Hospitality and Tourism Training Center, SHTTC, Departement Sonke Kementerian Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken, Miwiti Kango Latihan Suwene Sepulutino, Ono tanggal Roliko November Tahun Rong Evo Selikor, Ono Taira Komowene Tining Subject, Front Office Landkeuken Asisten. Latihan Iki Pakian Basic Needs Trust Funds Project, Van grassroots Tot Ondernemer en Het Om dan her dan bayi sekolah Van werklozen en werkarmen armen Karo tujuan ngenceng ake Lan mulang kanggo butuh ake Hard skills and soft skills Sakko utamane anak muda Sing orang dua kerjanan Jodi, Disna granlanti koranti Pristeri fu komunikasi Dins Suriname